Sinole. Ya. Wegah. Oh. Masuk. Masuk. Cok. Lanjutkan cok. Dadai. Oh, ya. Monggo dadai. Ayo terus. Oh, ya. Cok. Ya. Sopo? Oh, ya. Segak. Alat yo. Ya tidur awu polos. Bosok iki iki. Hop. Ora kuping bosok iki iki. Hop. Hop. Yo wis hop nang hop nang. Jane kuping bosok iki iki. Heeh.
Sik menoe. Heeh. Kalau sesang. Iya. Heeh, iya. Hop, iya bisa. Heeh. Iya. Sik hop sik. Heeh. Hei, Iya. kancamu iki Dek, mogar. Baura, iki baru tutup kuwi. Heeh. Bongko iki kanca. Jom, sik. Hei, Le, hei. sitok nang Iku kene. le. Hei, sitok nang kene iki. Bano. Le. Lu sik break. Sik break sik. Mbah Lurah gesek kok. Iya. Heeh. Kek. Iya sik. Nuwun sewu dulur. Purba mudane nekane niki lho. Artis saka Kedung Banteng gitu. Jenenge KTS. KTS le. Heeh. Ya, manusa endi? Niki. Monggo niki. Sapa? Andre. Oh, Andre monggo Mas Andre. Sing nom-nom sik wong tuwek keri jare. Jaran so. Wis kadung kasih are so. Ayo budal Mas, ayo. Budalo. Demi kelingan. Oke. Yo. Budalo.
Sik. Sik. Hop. Hop. Kok kurang ngono ya apa iki? Kurang ngono ki apa lho iki? Iya. Sawangan to sing etan kae. Iya, sing kula nang kuwi lho. Mik Mas, Mik Mas. Mas Mik, isi sing arep Mas. Mik. Nggih sing arep. Nggih. Mik sing arep Mas. Mik ene Mas. Sing arep Mas. Heeh. Nggih. Iya. Teko ora kabel ya. Kuwi ngebocah kuwi kalau ngono wis puwenane le tanggapane kuwi. Buyar bayarane ora iso anu kuwi nggo. Heeh. Hah. Iya. Tengah. Ya Allah Mas Gus. Sik. Awake dhewe ning kene iso didelok wong tonton sakmene mbiyane. Sik. Kaya ora ro reyok ya Mas aku. Hei, rungono kuwi sapa iki? Apa to? Aja banter-banter. Ora apa-apa lek kene iki wargane akeh lho. Miki kurang siji. Iya. Rungono to. Lah yo ndi iso. Sik to golekno iki lho. Sik digolekne iki lho. Iso. Iya. Sik anteng ae. Yo, Mbak. Le. Ora awake dhewe ditanggap larang-larang Mas Gus ning kene. Doh-doh sangka Ponorogo wong loro iki lho. Ya to. Awake dhewe salto wong. Lah kok kono mu enak. Malah udut ngono iki terus piye? Ya wis lah. Larang apa ya sambatan nang kanca. Kuwi. Rene Ondul jane Ndul. Rene Ondul. Ngene. Rokokmu gawen Ndul. Hah? Iki acarane kan minangka jenenge sapa? Apa? Anak perantau nggih. Anak perantau, ha. Iki sampean Dabi Ganong ya. Ha. Monggo sebagai penonton atau mundur ben Oh ngono. Oh ya, oke. Monggo para bapak-bapak, ibu-ibu radi mundur sekedhik nggih. Hei, sing ngarep ngadeg sing mburi linggo. Dase kualik kuwi to. Kualik. Nek iso. Kualik nek iso. Nggih ngeten pun. Nek iso. Cek. Le, dus. Menapa? Dus. Kan ngecah telu kuwi lho. Ceken suaramu, ceken cakamu. Cek. Sito lho. Ora. Iki jane omong apa? Sito. Nek kaya wong kemu ae. Ngene Cek sito. Dicek sik. Cek. Mune aku lho. Iki lho ceken kowe iki jan pekok lho ya. Itu. Mune ora kuwi. Ora wis brene iki ganongane rada koplak. Sik, ora iso kuwi. Kuwi ku ora mening nggo. Gawe mung ora kuwi. Sito Nggih ngeten. Niki kan acara bersih desa, muga-muga warga masyarakat putih iki. Kelingan disukani rezeki kang kathah. Amin. Sing duwe bojo tak dongane bojo. Sing duwe anak tak dongane ndang duwe anak. Golek dong linggo sing duwe anak. Nah, ngono kuwi nek iso. Lho makne iki yo sing apik, kena dicontoh. Lah iya nek iso. Heeh, muga-muga nek kuwi tok siji kok. Lah iya. Mbah Lurah mulih kok. Mbah Lurah mulih iki arep ngopeni sapi wong. Oh, lagi ayo. Awake dhewe sing tenanan lho arep iso iki urung saltu bareng nek iso. Aku wis kok. Ayo. Ayo budale. Kowe pisan ngene ting dikeploki aku lho ngene bolak-balik. Ora. Dre. Kowe iki yo kita omongi. Tak omongi saiki. Sing tuwek kan cukup menonton ngono kan. Iki yo wong ora. Lah terus. Lah yo. Berarti iki ade Pulau Soro kayak Pulau Soro ya.
Pak. Terakhir ki anak bajingan kok iki. Endos rusak endos. Lah kuwi kalung terkenal kok ngono tok. Pemindo. Ndi? Apa pemindo? Pemindo piye wong iki pisan kok sik. Iya. Arek iso. Nyapa? Tahu. Ora. Ayo. Yo. Gagal. Gagal weh, gagal. Ora Dre. Gak aku koyo ngono Dre. Elek kok. Ora. Wong ganongan ditanggap larang-larang. Bocah lek koyo kentus ijen gumun ah. Diomongi. Kowe iki jane paham ora? Ning kene awake dhewe 300 lho. Wong siji. Ora iso. Kowe catekan Dre. Tuwek iki dikit tatanan karo tuntunan. Ora iso. Ya ngene lho, gedhe-gedhe tapi aja ketara to. Lah kowe iki kene iki wis tuwek. Hei. Umure 40 kal. Wong gletak to. Hei. Umure 40 k. Kayak kon salto. 40 k piro jare? 40.000 umurmu arek iso. Oh, ngawur ya. Oh, 40 umurmu iki. Ning kowe iki jiwamu kan sik ngene, meronta-ronta untuk mencari anak bojo. Arek iso meronta-ronta. Pendre, ayo ngece, ayo budal. Dang yo. Yo. Ping 3. Oh. 40. Ping 3. Apa ne ora iki? Tepuk tangan. Semangate. Iso, bravo kok. Ayo. Tepuk tangan. Lungguh sik Mas, ya. Iki ben atraksi. Hei, aku tak atraksi. Kaya aku ngene. Iya, iya, arek iso. Pokoke engko lek iso nyantol kono. Ayo, omong terus. Arek iso. Ayo, iki wis ngenteni lho Pak, iki arek iso. Hei, ngenteni iki lho. Abang iki arek iso. Guyu wae. Ayo, yo. Tepuk tangan. Bor kereok. Hoi. Dos. Dia dos. Dos sih wayahe dos. Tameng. Yo, salto kira kaya ngono. Kormek pisan iki kok njaluk. Kaya kaku rasane, Nduk. Iya to. Kowe iki jane paham ora? Lah ya wis kuwi lho. Cocok wis 2000. Mantuk tumbas lilin. Hei, jaremu nek umare kur pisan tok iki. Kowe iki jane cetha apa ora? Aku sitok. Ning aku ora nggawe tangan. Lah kowe lek bener ora nggawe tangan, ndasmu ora bancut. Nek iso. Oh, kuwi june iki teng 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 wing. Nah, nek iso ngambung jadil kuwi. Nah, nek iso. Teko-teko ngengcus. Ayo. Tambahi 50 nek iso. Yo, sing tenanan to Mas Gus iki nek iso. Oh. Ayo. Ah, yo. Tepuk tangan.
Cek. Balung endi? Ngene lho, Ndre, sing tak Balung gumi rai cak opo? kowe. Sing tak gumi jaremu mau lho. Bar terus ideng di bar iki lho. Piye? Wiki iki ora oleh. Wiki engko dadi kita jipuk sik to, otomatis iki wis jipuk. Lah tambahane 50 wingko lek pas ngedrek ngono. Walah. Iki ki piye to? Tatanan nenek ngene iki. Bilang dong dari Iya, tadi. kan enggak tahu. Kamu tahu enggak? Ayo, iki sapa iki? Ayo. Iki. Ah, Sepet cicilan omahe. Hei, Mak. toko besi permada iki apa iki? Wong iki sumbang asih iki ngono kuwi ya iso. Oh. Ning wiki keling ngono, he. Wae ngarit dolan e. Tak omong iya. Oh, jol seneni ya iso. Genah wiki iki genah kowe ngerti, Bro?